sare sang manuk Garuda nggih lambange negara kita sampun sowan teng dalemipun Bapak Ika utawi Bapak Heri nggih Ibu Ika utawi Ibu Heri sekeluarga pagelaran saklajengipun nggih niki wonten kreasi terbaru kalian keluarga besar Reok Setia Kawan nggih anglajengaken tari Topeng Ireng Boyolali sugeng dalu para rawuh sugeng Amir Sani yo. Kayo prakojo bareng-bareng tangguri budaya Jawi Topeng Ireng Boyolali duta seni lan budaya nyuwun donga pamuji nyuwun donga lan pamuji nyuwun donga lan pamuji Tari Topeng Ireng Boyolali nggih papat cacahe ayu-ayu rupane lenggak-lenggok lakune kaya macan luwe nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Ika utawi Bapak Heri nggih
Ibu Ika Heri sekeluarga nggih. Mama tari topeng ireng boyo lali nggih kersane tambah gayeng, tambah meriah, disukani gending-gending mama. Tapi saderenge pun disukani gending-gending nggih. Kula badhe nimbali ingkang Darma Gati nggih utawi sing nanggap reoke Bapa Jai saka Kali PP nggih. Nggih menika Bapak Ika Heri, Ibu Ika Heri nggih. Kula aturi miyos teng pagelaran nyumping utawi nyawer nggih. Tari topeng ireng boyo lali nggih 1000 2000 boten napa-napa nggih kersane rame nggih kalian disukani gending mama ngalina genduk sisa nggih disukani pangiling nggih cindak meler-meler majake nggih dadah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Hey! Hey! Hey, ah, hey, oh, hey, yo yo oh yeah yo hey oh hey hey oh hey hey oh hey hey oh Tarik ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yeay.
Nggih, penak dirungokne. Nggih, pangeling. Pambukane gending teng wontene tari, topeng ireng boyo lali. Nggih, ditambahi sak gending mama, ngalenang genduk sisa nggih, disukani ngandu borok nggih, mari tiba dados.
Tari topeng ireng Boyolali nggih ngandhu borok gending ingkang angka kalih teng wontene tari topeng ireng Boyolali nggih. Nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir nggih. Nambah nuwun dumateng Bapak Ika Heri nggih. Sesarengan Ibu Ika Heri nggih. Sampun miyos teng pagelaran sesarengan derek-derek nggih para sinoman nembah nuwun sampun miyos teng pagelaran nyumping tari topeng ireng Boyolali nggih. Ayo nduk amargi waktune sampun cukup genduk bali-bali nang panggonane yo. Ayo reoke disiapno ger diiring-iring saka jaba nggih. Nggih, tari topeng ireng Boyolali nggih. Nggih menika pagelaran ingkang angka kalih teng wontene Gebyare Reok Setiakawan nggih. Pagelaran saklajengipun Gebyare Reok Setiakawan Kembar 3 nggih.